iki apa sih Mi? Tuku gajah jarimu api-api. Elek-elek tok ngono kok. Ayo Mi. Yo boleh mas-masane sampean tak gendeng. Siji ae Mi. Endi? Sing iki lho Mi. Iki rada larang iki Mi, gawe gede iki Mi. Lah gak apa-apa Mi daripada nek kono gak cocok aku Mi. Kira-kira kan wani temen bayar ah. Wani Mi tenang ae. Tak ganti piro ya surate ndek omahe Mi aku lali Mi. Yo sapa dijupuk si ae Mi. Nah iki regane sih lah iki bobote ya hampir setengah on iki Mi paling ya iki lah sekitaran 80 ya ono Mi lah iki Mi. Gak apa-apa Mi. Temenan ah Mi. Iya Mi aku kadang pengen emas iki Mi. Oh ini tuku ndek langgananku kok lah api-api ini tak terno. Gak usah wis Mi iki lho Mi. Ayo tenang aku ndek surate wis cepetan ayo. Bisa Mi ayo Mi. Tuku surate. Kan temenan ani 80 ya. Iya Mi. Soale 80 iki regane. Jalan Mi. Ya. Lho Mak Mis, lapo Mak nek kene dhewean. Yo nglamun ae sampean iki. Malah mari tuku mas-masan nek tuku gajah lho Mak, tapi kalau sing cocok. Iki aku kate tuku nek Umi Mayang, Mak. Iki lemate digenteni, Mbak. Utami. Yo Mak. Lah iku dudu asli kok mbok genteni kok. Lancang ana surate iki kan aja percaya, Mbak. Ono surat Mak, jare. Ana surate ril iki bobote setengah on. Ning tukang masih kon dihapusi kon tambah. Kok isane aja percaya kan, Mi? Lah yo. Kok isane iki ril emas kok isane jare kudu emas. Iki masih umi-umi iki gauting ae. Kurang ajar iki ya. Golek perkara iki ambek aku. Ayo Mi, aja direken kok iki, ayo. Tak dadi surate kon. Lah iki Mak Mis, Mak sampean golek anake sampean iki lho Mak, mulai winginane mulek ae. Anak aku sapa tulas ah. Iya, ket wingi dibaleki lho. Ora ketemu-ketemu. Makanya aku ngenteni iki ngenteni surat liwat. Kancane ya Mak. Ya wis rencana ambek pijetan sing. Lho kok enak aku Lah, jadi bayarannya mamaku belum. emoh kok tambah sampean. Arek pijetan arek kan kok ana berkah bukan. Arek mesti aku. Berkat. Berkah. Oh niki ono wae. Mak. Mak, sikile sampean iki kok rangtok ngene sih Mak. Masa tuwa ya rezeki ono, Mak. Ya ora, kon tak goleki nang dia kan apa lek ngene mijit Pak Mis. Jare kok oleh berkah Mak. Apa Mak? Ono karo kene wong tuwek spesial ngene iki ya. Silakan cangkem ae kon. Kok isan aku bawon mijeti ngono ku pantesan ah. Ya pantes lah wong kene iki mijeti. Jajan takon anakmu iki kepeksan apa ora? Kepeksan ta rek. Kepeksan asli lho sampingnya oleh berkah. Oh, anakmu lo golek berkah, apa kon ceripis. Kon tibane nyuci wis pijetan gegerku iki lho. Kotor mae. Lumantar pen kayune aku kon mijeti pen. Wis rek, kongkonan ibumu iki rek kon mijeti gegerku rek. Mak lho Mak pejetono sak akeh Mak Mis, melas. Aduh, saya kira berkah kasihan Ma, iki semen tak pundak kok catose. Pundak ngene kok. Mak, gak banyak ini jahe. Lah iki akhirnya Mak ketemu Mak. Alhamdulillah, boleh pen sabar sak suwan-suwane pirang minggu ngono Mak. Langit mau gak tau ketemu kok gakno. Masih mati ta. Mak, aku mati lho. Boy apa Mak Mis ana dirol mati. Mis, Mak Mis sampean iki sekali ketemu anake sampean dimatek-matekno. Mbok Mak wis iki. Mbak, sampean iku tuwek yuk dikeloni barang. Satu arek anak sayangan. Ayo. Kita cepet bayi. Geran ya. Ayo. Mi tak TPC Mi yo. Aku gak duit duit cash mulai Mi, engko teko omah tak transfer Mi. Tidak apa-apa ya Mi ya. Baik kita tami DP ne. Iya Mi, engko tak transfer tenan lo, Mi. Yo tenan Mi. Tarang dulu bolong sepuluh. Mas tua ini taruh. Iki perkarane tak kemiteni iki Mi, polane nganu apa? Iki lho Mi ditandakno kena Mi paling kan. Coba sini kawin Mi bae pantas Mi. Setara Ayo Mi kenakno Mi. tuh, kan kira objek. Kenakno ngene pentos. Ucapan ini. Nah, cocok kan Mi, nggih mas-masan Mi.
sapi am Tapi lo apa-lapuan iki mi kok ngitung duit barang. Iki lo kalungku dituku Utami. Waduh ya nyiprat ta iku. Tapi arek irek. Iki ngono mek di DP rek gak nggawa cash Utamiku. Ya apik ta wong kalungku ndek-ndek umi mayang tahu tuku barang elek. Ngene iki aku lak malih tuku netami gara-gara kon. 80 lho mi. Nongi. 80. Iya iki mas tuwa iki lho. Asli gining. Asli real iki 8 gram. Iya, nang Aku po mi tak nyicili iku. Ben minggu oleh cincin iku. Ndi kok iki? Iki. Iki. Lah ngutami iki bayar cash kok kon kate nyicil kok nyimut temen anjir iki. Gara nyaruk ngono ae. Apa? Tanggo dhewe. Oh, dhewe ra ya apa mi? Mau tak tangan mau tak kayak nuk iki ini lo. Lah matamu bidor lah aku sik kae tuku lho. Duwe opo sing tak gawe ngutangi? Ya wis, lek gak oleh nyilih selamatane po. Iki kalau nganyar mosok gak selamatan rek. Nganyar apane lah wong aku mari tuku ndek Umi Mayang iki Pas lho. gini kemarut baru aja nih. Pengatasane wong kayak tuku kalungnya kok selamat-selamatan barang. Ayo mi ngalami. Oh, mleki. Jabang bayaran nang wedok wi. Atasane nyilih dhuwit gawe tuku ali-ali ning Mayang ora disilangi. Anjene lek kumpul ambek Umi Mayang niku, gak mungkin brodol maneh awake. Lah iya. Jadi mengaruh buruk ya Umi Mayang. Awake kudu iso misano wong loro iku. Cek awake iso brodol, Iya ta. cek iso nang kopi cetol maneh. Ora haik lah. Ayo wis. Ayo